disetrika ditata rapi. Lah nek kupluke wong lanang. Neng cantelan lawang, neng dhuwur pipet, neng dhuwur meja, reget ora tau diurusi sing wedok. Sing wedok ngurusi gawe dhewe. Abang ijo putih gak trimo duwe jilbab sitok paling ora limo. Nek wong lanang kupluk ireng gak tau diurusi wong wedok. Jumat mau awan. Jumat mau kupluke wong lanang neng centelan neng meja urung temtu wong wedok kok Jumat mau lenduk tak resikane kupluke pakmu reget tidak mungkin. Sing mau urusi nggekmu dhewe kuwi. Ngono nek ndonga, ya Allah sakinah mawadah warahmah ya Allah. Sakinahmu kok. Ngesakne wong lanang-lanang. Awake kuru-kuru. Enek wong wedok. Munia kowe. Ora tau ngurusi kupluke wong lanang, ora tau ngurusi baju kokone wong lanang, ora tau ngurusi sarunge wong lanang. Poso wingi kok enek wong wedok duwe 200.000, ora mungkin nukokne kupluke wong lanang. Sing mok dhisik ne mesti klambimu dhisik. Nang toko busana muslim mesti Bu Haji, ada jilbab manuhara. Rupamu kaya manuk engkuk ngono kok. Wis mesti ra ngurusi gawe sing lanang. Sing dheke dhewe ditata sik. Ijo, kuning, biru. Wis tuweke dituki rendo. Piyuh. Wis tuweke kene tuki kerlip-kerlip nganti raine kaya odong-odonge lah. Muni yo kowe. Piyuh. Ngurusi busanane muslim dhewe wong lanang ora diurusi. Ngono nek disadong 50.000, piyuh lambene modot. Wong lanang leh kerja sedina utuh kayane mung 100 mung 50. Diwene sing wedok ora syukur malah rewel. Kowe iki jane iso kerja apa ora to? Kerja kok bendina nyadong kur 50. Beras entek, lengon entek, gula entek, urung bayar SPP-ne anakmu, urung bayar kreditan motor, urung bayar apa-apa. Buan akeh nyadong kok kur 50. Iki jane karepmu ki piye wong lanang ngerti pokoke. Sing lanang rawani nyauri kur menenge karo nenek wong lanang kuru-kuru ya mergo perbuatane wong wedok. Munia kowe bokonge sak prauto ngene piye-piye. Nek golek klambi di seksi-seksikan. Ngisor ijo pupus, duo ijo tuwek, kene jilbabe apa piye. Enek kirun lho, enek percil barang bersih desa karang sana. Ayo ndang budal sore piye jam 7 mengko wis ning arep kaca iki. Lambine ra apa-apa. Untung saiki enek lipstik rego larang. Biyen mbah-mbah biyen iki gak enek lipstik pucuke dong jati. Tigo ngabang cangkeme. Mbahku tau ngono ki ketutan uler cangkeme nyodot. Dibangkik-bangkike. Diseksi-seksikan. Wong wedok. Muga-muga karangsono antara suami dan istri seia sekata sakinah mawaddah warahmah. Allahumma shalli ala Muhammad. Barokallah. Yeh. Rumangsaku. Bu. Wanita itu kalau sudah punya suami, wong wedok nek wis duwe bojo ora disebut perawan meneh. Sing Joko ora disebut Joko maneh. Wanita kalau sudah punya suami disebut istri, tulisane ISTRI.
ingatkan suami tetap rajin ibadah. Wong lanang disebut suami, S-U-A-M-I, segalanya untuk anak maupun istri. Disebut ibu, I-B-U, ikhtiar bisane utomo. Wong lanang disebut bapak, B-A-P-A-K, bisane anak podo antuk kamulyan. Rumah tangga dilandasi oleh cinta, C-I-N-T-A, ciuman indah namun tetap abadi. Cici, info masih. Wayahe, wayahe. Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam. Cinta tanpa pernikahan bagaikan langit tanpa bintang. Cinta tanpa ciuman bagaikan numpak becak gak katokan. Isis, isis. Info masih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bu, aku rene mau jam 4 teko kota Blitar. Jam 4 teko Blitar, delalah mobilku bane kempes. Butuh tambahan angin, aku terus nenggone tukang tembel ban, mobile parkir nambahi angin. Lah kok neng kaleng? Kaleng bekas roti ki ana dhuwit ning gone tukang tembel ban ki Rp2.000. Rupane ijo ora, biru ora, amoh lungset 2.000. Lah kok ke arah Surabaya enek mobil Alphard nyargres. Mobil Alphard niku regane 2 miliar nek anyar. Sampean wis tau roh dhuwit 2 miliar? Wis tau apa urung? Ojo, ora pantes. Pancet 50 kuwi nek ajek alhamdulillah. Mobil Alphard sing ngene king Surabaya niku wau. Bane ya kempes ya parkir ning nggone tukang tembel ban. Ya ngisi. Lah kok ning mobil Alphard ki jendelane mobil mengo enek dhuwit Rp100.000. Nyargres, warnane pink, duwe e anyar. Neng cendelo mobil Alphard mau ngingok. Ngeten, roh enek duwe 2.000, neng kumplung, neng kaleng. Niku ngelok ke duwe 100 ni. Apa wih duwe 2.000? Rupamu amoh, nilaimu mung 2.000, lungset, manggonmu nenggone tembel ban. Kilo aku duit 100. Manggonku neng mobil Alphard melu wong sugih-sugih. Nek neng gone bang aku ditoto neng dhuwur dhewe bareng kowe 2.000. Manggonmu neng kalenge tembel ban. Apa wi melarat? Duit 2.000 gak nesu. Uang 2.000 tidak marah, mboten nesu, malah mesem. Kali noleh ngeten iki nyauri omongane duit 100. Ya duit 100.000. Syukur kowe dadi duit regamu larang. Aku 2.000 ora apa-apa, manggon kalenge tambel ban. Amoh aku ora apa-apa. Ning ya kuwi. Sing ning kotak amal, kotak masjid, kotak yatim piatu kae kok aku ora tau petuk kowe. Sing guyu kuwi berarti nek Jumat 2.000. Aku neng kotak masjid kok mau ngaku Rp2.000 ora kowe sing 100. Lah kowe sing 100 kuwi lho neng ngendi? Rp2.000 aku neng kalenge tukang tambal ban ora apa-apa. Aku melarat ora apa-apa. Ning yo kuwi. Sing dikorupsi wong-wong sing gawe ngrogoti bodho negara kae ora 2.000 ning yo Rp100 sing kaya rupamu kuwi. Ora enek wong korupsi kok 2.000. Jangan tepuk tangan. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Wayahe, wayahe. Alhamdulillah. Maknane apa?
Yo ben aku dadi wong desa, yo ben aku dadi wong cilik, tapi aku sanggup berpartisipasi bangun Indonesia tercinta. Saya tetap menjaga NKRI. Desa panggonanku, cilik aku, tapi aku tetap setia pada Indonesia. Alhamdulillah. Belok, Mas. Belok. Wis suwe ora tau jamu, jamu pisan godhonge sukun. Wis suwe ora tau temu, temu pisan kali kula kirun. Wis suwe ora tau jamu, jamu pisang godong kenong. Wesuwe orang nate ketemu, temu pisang tengkarang sono. Wesuwe orang tahu jamu, jamu pisang kembangnya jambe. Wes suwe ora nate ketemu, temu pisan tak dongakno dawa umure. Wes wancine padha dielingke, wes wajibe padha nindakake. Adan wis kumandang wayahe sembayang, natepi wajib dawuhe pangeran. Jo sembrono iku perintah agama, limang wektu ayo lakonono kanthi istiqomah, pasrah lan sumarah. Insya Allah dunya akhir bakal barokah. Subuh, luhur lan asar, sholat saya tinggal doke tindak mungkar. Maghrib lan isya iku prabejan kepe, luwe sampurno ditambah sholat sunahe. Ayo dulur tansah padha bersyukur, urip berkah diparingi panjang umur, ngibadah kanthi tafakur. Raket ke sedulur ben uripe tansaya makmur, mentok mentok tak kandhani. Mong lakumu angisin ngisini, mbok ya aja ngetok ana kandhang wae enak-enak ngoro ora nyambut gawe mentok mentok. Wong lakumu megal megal gawe kuyu kuku kuwi tak incupe. Wohake nyelor nyidul ngetan bali ngulon, merana mrene mung saparan-paran. Sapa bisa nintupake kuku mentok maprok bareng mabur lebar. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.